Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Utawi sakeh puji iku katuring Allah, Pangeraning alam kabeh kang sani tiasa tulung maring dasi, kawelas asi ingkang murah ing dunya, datan luput sami dinuman baksana, yaiku ratu ingkang luwih adil, kang asi ing akhirat. Sasampuning ngamuji nyawang widi, utawi ikilah sewiji kitab kang ngumpulaken sakeh kaluwihanipun kang kakasih Syekh Abdul Qadir Jailan, ingkang bangsa kang ahli amunjung angabakti maring yawang sukma, lan kaluwihaning sakeh para wali ing mangsa jaman ika. Pira sakehing para wali kang agung reke sedaya, ingkang pate kabeh kalawan sampun kinaridho dening yawang widi, sakehing waliullah duking zaman iku mangkana isun amindah saking kitab Khulasatul Mufakhir, karena amri caritaning Sayyid Abdul Qadir Jailani, kalawan anyatakaken maring kamulyane ing dalam zaman iku, saking sakehe para wali kalawan pirang-pirang ing jero kitab iku carita ingkang manfaat kang akeh saking lakutan yakti, lan hanya gadur sila. Lan ambirahi kakan maring becik, lan angrobabakan maring taat, maka sun tutur sakehe caritane iku Syekh Abdul Qadir Jailan, nenggih kang derbe putra Abu Saleh Luhung, Abu Saleh pan kaputra daning Musa, Musa punika kasiwi dening handegus ika,
Nangusikan kasiwi dening wasta abi Abdullah anang punikapan kasunu dening Yahya kasiwi dening wasta Muhammad kasunu dening Daud ingkang wasta Daud ka putra dening Musa kakasih Musa ika ka putra dening Abdullah Malik kaputra dening Musa Zunika Musa junika rakai mapaniku kasunu dening Abdullah Mahdi ikan nangke kasunu dening Hasan kapan kaputra dening wasta Hasan Malik Hasan iku kaputra dening Said Baginda Ali Saidina Ali pan kaputra dening Abi Talib mangka radhiyallahu anhum utawi purwani ginupit sinebut ing carita ing nalika iku Syekh Abdul Qadir Jailani dok tembening dohir saking bibi sehingga purapta ing wafat ya Rabban mangkang ucap suwiji musonib ingkang kakasih Abul Fadl putraning soleh nanggi soleh iku kasunu dening Syafi'i jailingan dika Abul Fadl nyarita kakak disuning kang ilmu lan kang warna kang putra Syekh Abdul Qadir Jailani duk dahir saking rena ing dalam hijratun Nabi patangatus lan pitung dasa warna layan setahun langkungen nanggam panggonanipun dohir datang desa jalan mapan ing panganggonanipun wurining desa Tabrostan lawan winastanan desa Jailani iku ingaranan kailan lawan winastanan desa Jailani desa Kobilan ingaranan jiul kang kalayan kaul sone Syekh Abdul Qadir iku marmitaning wasta Jailani sebabipun kang eyang ing kakasihipun wasta Jailani ing kene iku mulane aga kasih Jailan oli bangsa singkang eyang Cinari tengahkan Syekh Abdul Qadir Jailani
Nalikaning agrasasi Ramadan dinten isnet dus sumala winuus datang sasi Rabiul Akhir ing sadaleming hijrah Nabi gang 100 swidak layan satunggal duk sumalakang umur si Abdul Qadir mung sangang dasa warasa ya Rabbana.